apa tak rewangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Abinawa campur sari. Spesial buat ketua panitia dan juga semuanya warga masyarakat Landong eta. Wong ayu tak jaluk ojo selek katresna pancene tresno kuwi akeh pacoban. Tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula aku tresno tenan tendat saking coba tak rewangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Abinawa campur sari Indonesia. Tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula aku tresno tetap tendat saking coba tak rewangi tak pateni lahir tresno kang
ayang-ayang. Terima kasih. Terima kasih. Ada ayang-ayang. Matur sembah nuwun ragil kuning. Saged kembali wonten mriko ragil kuning. Nggih, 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 nggih.